Ngono. Ngono ya ngono ning mbok ya nganggo irama cara gending. Aja kok terus bengak-bengok ngono kuwi dirungokne saru kalamun tinulu. Kowe ngerti yen watakku pancene ngono kuwi? Kowe watakmu ngono kuwi suwe-suwe digething karo wong akeh. Kowe sajake belani Narayana. Upama aku belanono ya wis sak terpe wong kae ya kakangku minggat to pisan. Ora perlu kok perintah kowe ora kerasan ning kene. Ayo dalil. Melu-melu dalil. Arep ngandani apa, Jan? Arep ngandani apa? Jane ngene lho, Kok Rasana. Sak rombongan asline sing tuwek dhewe apa ora ya aku to? Hah? Jajal, kowe isih gelem ngakoni apa ora? Ning Widara Kandang sak sedane Bapa Sagopa iki sing tuwek dhewe aku lho. Perkara garap monggo, perkara gending monggo, ning tuwek kuwi ajenana. Apa tuwek iki mesti mumpuni? Apa tuwek iki mesti enak? Lho ngene sik to. Ora ngono. Ngene. Kok Rasana, Narayana, Bratajaya. Udawa kuwi sing tuwek dhewe Udawa. Mbok sithik wae kowe ngguguwa karo aku. Lho, perkara ngugemi bener. Pancene sing bener iki kowe kek pancene. Ning kabeh iki mbok nganggo rasa kawicaksanan, nganggo rasa pilah kang sarta pilih. Adimu loro mbok tundung. Kowe apa ora mbayangke iki mengko yen ana suarane wong njaba? Suarane tangga temparo. Wah, muni. Wah, kelo adine ditundung, adine diusir merga wong warisane wong tuwa arep dipek dhewe. Yen kira-kira enek swara ngono iki abang ora kupingku. Genabang kupingku, Kok Rasana genan nesu. Lah nyatane adimu mbok tundung kabeh. Ngene iki sing marem sing gething. Sing seneng sing gething. Mbok jajal to ya. Mbok jajal wiwit saiki. Awake dhewe iki belajar temuwa. Nadyan to urung tuwa, ayo ta awake dhewe iki saiki belajar temuwa. Lah, kaya anake Pak Barok nomor 3 lho, temuwa. Kabeh-kabeh dituturi diarahke. Lah, aku iki tuwa dhewe ning Widara Kandang. Saiki ngene lho. Duweni kewajiban, duweni tanggung jawab. Yen iki mengko ana babakan sing kurang becik, yen iki mengko ana babakan sing kurang prayoga. Karepe Kakang Udawa saiki piye? Nek manut aku cah loro kae kudu mulih. Apa Kakang Udawa kira-kira keduga bisa ngulihke si Narayana apa dene Bratajaya? Yen kowe percaya karo aku, mesti wae bakal tak coba. Bagus. Mangkato Udawa. Kantinen cah loro Narayana karo Sireng Bratajaya bali ana Widara Kandang. Mangsa bodho anggone Kakang Udawa bakal gawe dalan kerampungan. Akhire panggah wong tuwek kaya aku sing jokne panggah Udawa. Sinokarep pemerintah tantu
Kampuning utama titik Kampu kena pintu lakok Kasilir wulan batari Kakang Narayana Allah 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 Maha Agung Allah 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 Kang Maha Agung Allah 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 Maha Agung Allah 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 Kang Maha Agung Takon akan sinembah Agung Satwa Murah Takon akan sinembah Agung Loro ireng Bratajaya. Piye Kakang? Kakang Narayana nimbali adimu aku sireng Bratajaya. Ana apa kowe kok nututi Narayana? Aku melu kowe ya, Kang. Aku tak melu Kakang Narayana. Aku ki korak. Ngerti korak ora? Kotoran rakyat. Sukirtaning bumi, leleteking jagat tukang mendem. Ora gumun. Lah, kok ora gumun piye ta? Kowe engko kelepetan karo regetku. Kowe engko kelepetan karo dosaning Narayana. Sing ngomong sapa? Lho, dikandhani kok. Kowe ning Widara kandhang wae, kowe karo Kakang Kakrasana aja ngetutke Narayana. Aku mau pisah karo kowe. Lho, kok iso kaya ngono kuwi nganggo dasar apa? Nganggo wewaton apa? Kakang Kakrasana kerenge ora jamak. Cengkiling banget. Aku kerep salah sithik ngene dikeplak sirahku. Aben-aben kleru dikeplak sirahku, enteng-entenge nek nyinden kleru ngono
nyeluk aku te. Te. Sente ngono piye, Duk? Ya wis pokoke te. Dina-dina yen karo Kakang Kokrasana aku dikemlaki, dina-dina aku diceweri karo Kakang Kokrasana. Yen aku bendina diceweri aku ora budek. Budek ora masalah, sing penting ayu. Ayu rupane nek budek nek jak omong ora sambung. Ditakoni, Mbak, sampun maem jawabe tanggal niku pun isi ngono piye. Ora siin ngono kuwi. Engko dayoe tamune takon pisan, walah tete. Aku melu kowe yo Kang. Udawa, piye? Kowe kaya nututi pisan karepmu ki piye, Udawa? Pengumuman lha iki lho. Piye? Ana apa? Apa sing kudu dirembuk? Narayana karo Brintik Bratajaya dina iki kudu mulih ana ing desa Widara Kandang. Mulih nyang Widara Kandang. Lho, sing ngongkon sapa? Sing ngongkon kakangmu Kokrasana. Aku mau mulih, Narayana arep minggat. Yen kowe arep minggat, aku melu pisan. Lho ngono lho. Ora ta ya. Lho, kowe kok melu aku? Laris kowe kok. Aja melu aku, kowe nek melu aku ngrepoti aku. Siji kowe ngantukan, loro kowe iki ra betah luwe, ngono lho. Wis ora, pokoke aku melu kowe Narayana. Reng. Apa, Kang? Kowe mulya, kowe bali kowe awara Kakang Kokrasana. Emoh aku tetep melu Kakang Narayana. Kowe ngrepotke aku nggo? Ora. Aku tukang begal. Aku ya iso begal. Lho, kowe iki cah wedok lho. Nek arep begal iki piye? Kamangka kowe ora ngerti ilmu kaprawiran, ilmu kadigdayan, ilmu bela diri. Nek kumbegal ora nganggo tenaga, nganggo apa? Aku angger gelem mripatku kedhep sisih lambeku ngisor tak cokot kira-kira wis iso ngentekne bengkok pirang-pirang. Lho. Nganggo kleceming latimu. Tapi nujon aku sing karo sing gawe urip diwenehi rupa sing lumayan. Iki bakal tak gunake kanthi bener becik kanggo begal sing do liwat. Lah yen sing liwat enom-enom monggo-monggo ae ta. Mesti semangat nek mung begal. Lho upama reng. Sing kok begal ki wong tuwek mlakune gruyuk. Ning kok begal ki wonge gelem ngetokne dhuwit, ngono kuwi apa tetep ngengkel, tetep ngoyak kowe no piye? Upama kepepet ya tetep tak ngeki. Lah iki lho. Ngeki iki piye? Yen ngono ayo. Kakang Udawa lan Brintik Bratajaya. Tak kanthi mlebu ana ing alas wulusan. Mbegali wong-wong sugih sing ora gelem sedekah, mbegali wong-wong sugih sing ora gelem amal jariah. Lan ora gelem bantu marang panandangi wong cilik. Sumpahe brandal bik, sumpahe brandal Narayana bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Padha nganggo tekad satriya tanah Jawa. Aja mundur ing keguntur, aja mendhok ing pamiluta. Mlebu alas wulusan Narayana ganti jenenge Begal Suragendiri.
mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon Gina rebek Badaya yuwarna nira Hyang suksma mangati luwih muga paring pepayung mring kayuwanan ingsun satemah hamba bar pepadhanganing jagat Ngastina kawula nuwun sewu Hyang Kanjeng Eyang ing Talkanda sak rawuh paduka wonten negari Ngastina keng wayah pun Duryudana ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk wonten sahandhap pepadanipun Kanjeng Eyang Mahatma Bisma jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat iya putu banget panarimaning pun Eyang ewa semono sih kadarman lan pakurmatan kang sira caosake marang pun Eyang dasare anggonku prapta ana negara Ngastina pinaringan wilujeng niskala nir ing sambikala bali ning rembug ora liwat pangestunipun Eyang Maragage Tampanana Duryudana inggih Kanjeng Eyang
Gorawalan anggen kula mundi. Kula tampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing Jangga, kapetekaken wonten ing Jaja, rumeketing Mardaya miwah honorah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah kanthi prayogi Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Iya Putu. Ndak kira kaya wis ora kurang prayoga anggonipun Eyang lenggah ana ing pasewakan negara Ngastina kene. Eyang bombonging manah kula prasasat kajugurukan Wukir Sari. Kablabaran Samudra Madu. Kadhi lumampah ing wanci pangklong kepapaking obor sewu. Dene dinten sakmangke Kanjeng Eyang Mahatma Bisma kersa nyari rani pribadi rawuh wonten setinggil negara Ngastina. Mboten langkung Duryudana ngaturaken panuwun Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Putu kang sepisan pun Eyang prapta ana Ngastina kene ya mung bakal tilik marang tata titi tentrem kang kagelar ana negaramu kene. Dene ndungkap angka 2 pun Eyang mung kepengin nggambuhake tembung alam oneng. Alam kuwi tembung lawas, oneng kuwi tegese kangen. Ya wis merga sawetara wanci datan pinanggya. Mula Putu, ing ripalungguhan iki pun Eyang seba marak sowan ana ing setinggil kraton negara Ngastina. Tah, ndungkap triwigatining perlu Putu. Pun Eyang banget ngunjukake rasa syukur awit saka kemurahaning Hyang Agung. Lah, apa to sababe kang mangkono? Nalika biyen Pandhawa lan Kurawa anane mung congkrah. Nalika biyen Pandhawa Kurawa anane mung dredah. Munggahe Pancabakah bareng diteliti kanthi permati nganti tekan jroning ati, bareng digonthong nganti cetha sajroning nala, bareng digagas nganti kandas sajroning tias, tinemune jebul underaning perkara. Ora ana liya kejaba mung babakan kraton negara Ngastina iki Putu. Nanging Duryudana, nanging ing ripalungguhan iki ingkang ruwet wis bisa udar, sing peteng wis dadi padhang. Apa to sababe kang kaya mangkono? Merga ing kalungguhan iki Putu Prabu Duryudana wis kelakon Hanyakrawati ambau denda ngenyam kawibawan dadi ratu ana ing negara Ngastina. Dasare ya ora kurang sawiji apa. Ewadene Putu, senajan to para Kurawa wis ngrasake mangan enak, ngombe seger, turu angler, ngrasake urip kang meger-meger, nanging tanpa beda para Pandhawa. Ing ripalungguhan iki para Pandhawa ya wis bisa ngrasake kamulyan. Ing ripalungguhan iki para Pandhawa wis bisa ngrasake katentreman. Nah, slendro kang rasa, slendro kang jiwa Putu. Anggone para Pandhawa padha prihatin kang sarta lelaku mlebu ana ing alas Wisamarta. Ya senajan ing tata lair kuwi alas gledhekan, jebul kuwi kratoning para jim setan priprayangan, kuwi kratoning para lelembut, kratoning para Gandharwa. Nanging kanthi teteken tekun satemah para Pandhawa katekan kang jinangka ripalungguhan iki negara Indraprastha wis diregem kelawan para Pandhawa. Lah, gandeng Pandhawa lan Kurawa wis duweni negara dhewe-dhewe.
tegese dina iki wis ora ana dalan, wis ora ana marga, wis ora ana pancatan kanggo ajanging memungsuhan ing antaraning Pandhawa lan Kurawa. Sing tak jaluk mung kuwi, Duryudana, hanjrah Kang Puspita rum. Kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas gandanyo maweh raras rananing driya inggih Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Kanjeng Eyang piye nggir Duryudana? Wonten kalepatan nyuwun pangaksaminipun. Sakmangke boten ngrembak babagan para Pandhawa. Terus kula menika murih tentrem kang raos. Jenjem ingkang batos. Duryudana saged ngrasake mangan iso enak. Ngombe bisa seger, lenggah keprabon bisa ayem temata. Niku kados pundi caranipun? Eyang mboten usah ngendika, lemu dadi ratu kuwi ora resmi ngaten, mboten usah ngendika ngaten. Mboten usah ngendika menika, pangapunten kula cegat pisan. Kula niku mboten butuh dikandhani lemu dadi ratu, sejatine ora resmi. Kula mboten butuh niku. Nek perkara ngrembug sing ora resmi niku umbrukan teng jagat niki. Ora mung sing diarani lenggah keprabon dadi ratu. Sing ora resmi bojo ingkang boten resmi pirang-pirang. Mila saking menika kula mboten butuh dituturi niku. Lamun pripun carane murih tentreming manah kawula? Anggen kula ngembat pusaraning adil negari Ngastina, Duryudana kedah liwat dalan ingkang pundi. Wong ngono to? Nggih. Bagus. Ning sampeyan mboten usah ngelokne kula ngendih Pandhawa lho. Ora Duryudana, ora. Kula dang-dangi pisan. Duryudana niku butuh tentrem. Duryudana niku butuh ayem. Mila yang keparenga paring konsep cara sakniki. Paring setunggaling pamanggih. Panjenengan mestine melu seneng nek Duryudana kuncara ing jagat raya. Mesti wae kaya mangkono putu. Ngene ya. Coba rada majuwa lenggahmu. Aku tak matur karo putuku sing ndak tresnani Duryudana. Nggih, kados pundi? Tah, iki ngene. Mumpung sasi 8 iki. Ana kanugrahan sing tumurun. Kanugrahan sing tumurun mau bakale nggawa katentreman, becik katentreman lahir, ya becik katentreman batin, katentreman donya, ya katentreman akhirat. Apa?
wujute pepakem Jamus Kalimasada ingkang bakal diturunake dening para dewa aning jagat raya iki Duryudana. Premara manguswamya ngambrangangang kadikaronaning kaswase ring marga Hamalatgung risang gandha mastrat maja lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara mayanto pepakem Jamus Kalimasada sejarahe ngene nggih Kalimasada kuwi sejatine biyen Ratu Linuwih saka Praja Nuswantara jejuluke Prabu Kalimantara lah nalika duk jaman semono udakara ya wis ana 700 taun kang kepungkur Prabu Kalimantara duwe gagasan Prabu Kalimantara duwe ajaran 5 perkara nalika semanten duwe ajaran 5 perkara sing diusulke nyang ngarsaning pukulun Bathara Guru. Apa wae ajaran 5 perkara mau? 1 ajaran panembah, 2 ajaran kamanungsan, angka 3 ajaran kabangsan, angka 4 ajaran musyawarah utawa kerakyatan. Tungkap kang pungkasan angka 5 ajaran keadilan. Kuwi diusulne nyang kayangan, piye carane supaya 5 ajaran mau disarujuki dening para dewa. Lah, bareng wis diunggahke kayangan. Pisan pindho 3. Bathara Guru ora ngabulake wekasan dewa nganakake rapat ana ing gedung kadewatan. Para dewa nganakake rapat ana ing gedung kadewatan. Kabeh dewa ditakoni, iki ajarane Prabu Kalimantara 5 perkara, bab panembah, bab kamanungsan, bab kabangsan, bab kerakyatan, bab keadilan. Semene kae sing setuju sapa ngacung. Para dewa ditatar mangkono. Lajeng kabeh sajroning rapat ana ing gedung kadewan babar pisan ora ana sing wani ngacung. Lah kedadak Duryudana ora weruh sangkan paraning bilai ana siji sing ngacung malah wujute widodari jenenge Batari Sahadatwati. Wah, geger kayangan. Dewa-dewa do rawani ngacung, kamangka dewa ki tukang ngacung malah rawani ngacung. Sing wani malah Batari Sahadatwati. Lajeng Sang Hyang Pramesti Guru kados pundi? Sang Hyang Guru duka penggalihe. Apa sebabe sing ndadekake duka atine Sang Hyang Guru? Sajroning penggalih, sajroning atine Bathara Guru ora mathuk perkara panembah. Nalika jaman semana
Wong sing disembah kuwi ya Bathara Guru. Nek nganti wong kok diarahke nyembah marang sing Maha Kuwasa, Hyang Guru iki mengko mesti kelangan kawibawan. Krana jaman semono manungsa diarahke karo Prabu Kalimantara supaya nyembah marang Gusti Kang Maha Agung. Lah kocapa Duryudana. Kocapa Bathari Syahadatwati ditanting rasane. Kowe saiki ngeboti Bathara Guru apa benerke ajarane Kalimantara? Nek kowe benerke ajarane Kalimantara, detik iki kowe Bathari Syahadatwati, kowe minggato saka kayangan iki. Lho, ngantos dipun tundung saking kayangan. Iya, Bathari Syahadatwati ditundung, diusir saka kayangan dening Sang Hyang Pramesti Guru. Satemah ajaran kang sarta gagasane Prabu Kalimantara dening Bathara Guru ora ditampa Duryudana. Wis geger dewa perang musuh prajurit Nuswantara, prajurite Prabu Kalimantara. Perang dewa padha kalah. Dewa golek jago. Dewa njaluk bantuan nyang sapa? Dewa njaluk bantuan marang Bambang Sekutrem, putrane Panemban Begawan Manumayasa. Bambang Sekutrem didu karo Prabu Kalimantara. Perang banjur dipisah karo Kiai Semar jaman 700 taun kepungkur. Jaman semonten napa nggih pun wonten Semar. Lho, wis enek piye to iki? Piye masamu? Sakrampunge dipisah kelawan Kiai Semar. Kiai Semar menehi keputusan ajaran sampeyan niku sinuwun iso dikumandangke, iso dilakoni umat urun wektu 7 turunan. Kamangka sak turunan kuwi ing dalem 100 taun. Ateges wis 700 taun nganti tekan sakyahene. Lah, kangge nyempulurke, kanggo nguri-nguri ajarane Prabu Kalimantara babagan 5 perkara kuwi mau. Pungkasane Prabu Kalimantara kelawan Bathari Syahadatwati karo Kiai Semar banjur didhauhke, karo Kiai Semar banjur dirabekke. Nggih. Diruwat pisan banjur disampurnakake. Murih ajarane bisa dirasakake para umat. Dadi antarane Prabu Kalimantara karo Bathari Syahadatwati wujude jimat kalimasada. Guming sire tembung dadi kalimat syahadat. Mangkono reka dayane para wali. Anggone ngiring para menungsa supaya ngerti babagan panembah jati. Ya sabab saka iku Putu Prabu, yen jeneng sira bisa nggayuh wahyu pepakem Jamus Kalimasada, ya ana kono margane Putu Prabu Duryudana bisa manggih ayem lair lan batin Duryudana. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanen ing lir-lena tanpa kanen yen tamtu luso
yen tan tulusa mengko sang dyah utama jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita winastan pepakem jambus kalimasada iya Putu Prabu lajeng Kanjeng Hyang lajeng jamus kalimasada kala wau badhe tumurun wonten pundi Kanjeng Hyang Putu Prabu jamus kalimasada bakal tumurun ana ing lengkehing Gunung Tidar wis monggo dirembuk karo para penggedhe Ngastina dirembuk karo pinisepuh para pujangganing negara Ngastina pun eyang tak langsung bali ning pertapan Talkanda awit isih akeh ayahane pun eyang kang sumampir pundhak kanan kang sarta iring mboten langkung sembah kula Kanjeng Hyang ingkang miring jengkar paduka Kanjeng Hyang Mahatma Resi Wisma Pandhita Karya Wangsit pindha kumbang adaping tawang susung angin ngenting gone nyemanggali kangkung isine bumbu kongan Dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarepan mring pro abdi emprit kandel buntute Mas Joglo hawala anak Prabu Duryudana padhang tetrawangan raos sing manah kula ngger anak Prabu Duryudana Bapa Panembahan Begawan Durna sababipun menapa kok padhang tetrawangan sampun
wonten sunar pepadang. Awet dawuh pangandikanipun Kang Eyang ing Talkanda, Ngastina bakal mangke ayem, Ngastina bakal mangke tentrem, lamun to kasembatan hamun diwujudipun pepakem Jamus Kalimasada ingkang badhe tumurun wonten ing lengkeng Gunung Tidar, wujudipun pepakem Jamus Kalimasaos. Kalimasada. Dipun basahaken Dek Arya. Ora usah. Apa-apa kok dibasake. Malah wagu. Ora milah saking menika do anak Prabu. Menawi wonten lilane menggalih kalilan pun bapa ingkang badhe jumangkah, pun bapa ing Sokalima ingkang badhe umrembah. Pun bapa piyambak ingkang badhe lumarap wonten lengkeng Gunung Tidar nggih Nak Angger. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Kula kinten manut pamanggih kula sipating pandita utawi brahmana niku cekap puji dikir mantra rahayu mapan wonten ing sanggar pamujan kemawon. Ora kok ateges sengguni ora percaya karo Kakang Durna niku mboten. Ning seyukyanipun punapa langkung sae Kakang Durna cekap jurung donga pamuji kemawon. Lah ingkang tumedhak wonten lengkeng Gunung Tidar cekap sengkuni lan para sata kurawanipun. Dadi niki mangke sing tumuju utawi lumarap wonten lengkeng Gunung Tidar Patih Sengkuni lan kadang-kadang para sata Kurawa. Panjenengan cekap donga mawon puji dikir mantra rahayu wonten ing saklebeting sanggar pamelengan. Ngaten lho Kakang Wani Gundel. Inggih, Bapak Durna. Kula wonten dawuh Anak Angger. Bapak Durna kula suwun ngelenggana ing penggalih. Mboten usah dadak tindak wonten ing lengkeng Gunung Tidar. Cekap Paman Sengkuni ingkang lumarap wonten ing Gunung Tidar saperlu amendhet punang pepakem Jamus Kalimasada kala wau. Nuwun inggih andhet derek ngger cernyatanipun pangwaos tunggal wonten ing Praja Ngastina menika wonten astapa duka menawi tetela mekaten pun bapa namung mangestaken sedaya dawuh perintah Anak Angger Jaka Pitana. Paman Harya Sengkuni, Kula wonten pangandika ingkang adhawuh. aja wedi kangelan bubarna kang padha gantung sibuk. Ayo kongsi keri. Para Kurawa dikanthi ing pengajap ngombyongi lekasi Paman Sengkuni anggone bakal amundi pepakem Jamus Kalimasada. Mboten langkung dhateng sedika ngestakaken dawuh nggir. Arta-warma bubarna kang padha lenggah. Panjenenganing Sundaya-daya kundur hangdaton. Prastawa pangandika paduka kang rayi amit madhal pasilan duka Prabu. Aja kaya bocah cilik lakumu Kartawarma. Gandanya sekar gadung.
Hei. Hei. Oh, Mas. Hei. Hey, hey. Ya, ya. Hey, hey. Ya, ya. Hei, hei. Hei. Jatuh kamu, Man. Hei. Hey, hey. Ya, ya. Hey, hey. Ya, ya. Hei, hei. Hei.
Ridho mawur mangawawur-wurahan dengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula para panjriting turangga esti miyumang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu sabit Manharya Werti paman Sengkuni kang sampun mandhap saking setinggil negaring Astina kabareng Ageng putra Banjar Junut pundur sasana anyadong dawuman senajan kula ugi mekaten kula keng putra Dulma Gati cumadung dawuh iya ya anak-anakku sata Kurawa kabeh wae ndak jaluk aja padha saur manuk dina iki ana pasewakan kang rinumpaka muhung tumuruning kanugrahaning dewa kang winastan dening pepakem Jamus Kalimasada eyangmu ing Talkanda Mahatma Resi Bisma wis paring dawuh Ngastina bakale ayem Ngastina bakale tentrem lamun bisa anyadang kang sarta anyadong pepakem Jamus Kalimasada kuwi mau dene tumuruning Jamus Kalimasada mapan ana lengkehing Gunung Tidar sekawit gurumu Pandhita Durna sing bakale budal anggayuh wayu nanging wekasane pamanmu Sengkuni sing diutus dening anak Anggir Duryudana supaya tumedhak ana ing lengkehing Gunung Tidar. Dados niki panjenengan paman nganti Sata Kurawa tumuju wonten ing Gunung Tidar man. Dursasana iya. Lajeng caranipun kados pundi supados kanugrahan pepakem Jamus Kalimasada saged dipun regem dening para Kurawa niku carane kados pundi ngene Durmagati aku duwe cara supaya pepakem Kalimasada dientuk dening para Kurawa dina iki uga Kurawa tak perintah sakiwa tengene wilayah Gunung Tidar pagerana Dengkul Pipit aja nganti ana pawongan sing mlebu ana papan kono. Lamun sing manggon ana Gunung Tidar ngemungke para Kurawa wae, ndak kira wahyu pepakem Kalimasada iki mengko ya bakale bisa diregem dening para Kurawa le Durmagati. Lah dalarak tenan to. Apa ya enek wahyu kok dimonopoli iki? Kabeh wong kuwi ora entuk mlebu niku apa Gunung Tidar niku isih ke bawah wilayah Ngastina to, Rak mboten to. Apa ya ora bakale diseneni karo sing duwe daerah. Kok mageri dengkul sakarepe dhewe. Durmagati ora susah kakian ngomong. Bakune kowe kabeh para Kurawa kari nyengkuyung wae.
yen to wahyu pepakem Kalimasada tinampa dening Kurawa, kowe kabeh ya bakal ngrasake kabegjane le. Nggih. Wis ayo le budal le. Dituruti karepe Paman Sengkuni. Nggih pun budal ya budal. Bola bali ngelingke kok Sengkuni. Nganti membreng lambene ora bakal digugu. Patih kok dina-dina sing dipikirke mung ngarep nyahak wewenange liyan ae. Pang titeni Kakang Mas Dursasana mang titeni. Titeni piye le? Manungsa niku angger telapuane mripat kaya telapuan munyuk niku mesti bergudul sakarepe dhewe mang titeni niku. Tuladane nggih kaya Om Sengkuni niku. Wiwit biyen mula sing menang milih niku wahyune ora kok menungsane. Arep dipageri mubeng nek wahyune ora karep karo Kurawa ya ora bakal dientuk para Kurawa kok Wis ora apa-apa. Sabar dicelathu telapuane Patih padake telapuan munyuk. Ora apa-apa le, ora apa-apa. Sabar. Swatama. Kula wonten dawuh Paman, muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih ya nggih. Mara coba swatama dina iki metu njaba. Pisan dandan kaping pindho mlumpuk, kaping telu kabudalake kepareng madal pasilan Paman. Aja tunda bima laku musalama. Kumrekang bala lumares Budaling prawadya puspa warna-warna busanane sakehing prawadya Prabu sana warane rame gumuro samudra
Wis. Aduh, aduh. Yo. Yo.